Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyati. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Ghazali. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masihin nama alimina sunbi soleh bayah mahmisbah. Bismillahirrahmanirrahim. Abaina wa ummahatina. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Kalamun qadimul la yumalu sama'u tanazah an qawli wa fi'li wa niyati bi astabi minkul lidai wa nuru dalilul liqalbi inda jahli wa khairati faya rabbi mati'ni sirri hurufihi wa nawwir bihi wasam wa mukallati. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini diterangno carane nambani muring-muring mengobati emosi jika sudah tergejolak. Wis ndadi emosine dene carane nambani 5. Siji, berpikir tentang keutamaan ngempet muring-muring. Nomor 2, ditakuti dirinya sendiri dengan adab Allah besok hari kiamat. Padahal awak menungso kabeh butuh pengapuran Allah. Nomor 3, ditakut-takuti dirinya sendiri tentang akibat permusuhan dan dendam jika dia melampiaskan emosinya. Nomor 4, angen-angen wong ki muring-muring mesti raine meleh elek. Yang terakhir, berpikir sebab yang mendorong untuk balas dendam dan mencegahnya dari nyegah carane piye isite ngempet muring-muring. Soale muring-muring ki kanggone setan. Dene carane kudu ki sing ilmu sing lakon
carane kudu maca wong emosi kon muni a'udzubillahi minasyaitonir rajim terus kon wudu kuwi cara kan loro nganggo ilmu lan lakon saki fadilatu kadmil goid keutamaane ngempet muring-muring keutamaan menahan emosi fadilatu kadmil goidi keutamaane ngempet muring-muring Qala dawuh sapa Allah taala wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin wasari'u lan age-age ta cepet-cepet padha wae wasari'u padha cepet-cepet sira kabeh ila magfiratin maring pangapura mir rabbikum saking pangeran ira kabeh cepat-cepatlah kamu melakukan amal yang mengantarkan kepada ampunan Allah. Yo maca istighfar, yo ngaji iki termasuk lakon sing dadekno wong oleh pengapurane Allah. Wong dal ngaji lagi kamu tuku lawang nih dosane prol-prol copot kabeh. Cepet-cepet to sira kabeh maring lakon sing dadekno oleh pangapurane mir rabbikum saking pangeran ira kabeh wa jannatin lan swarga cepet-cepet nglakoni amal sing dadekno iso mlebu swarga apa nek bar salat maca ayat kursi jangan te ora umpama ora neng mati wong langsung dipindah nek swarga baru kae maca ayat kursi sakwise salat arduha utawi ambane swarga as-samawatu iku pira-pira langit wal ardu lan bumi ambane swarga ki 7 langit lha sapa iso ngitung ambane langit bumi kena diitung iso berapa juta meter niku iso diitung nek bumi. Lah bumi kok dibandingno langit, dibandingno planet dhuwur padha karo Gunung Semeru planet dhuwur, bumi udah karo dele. Gampangane dele. Dele mbok bandingno gunung. Apa meneh dibandingno langit. Kowe nang cepet-cepet nglakoni amal sing dadekno pangabaran Allah, cepet-cepet nglakoni amal sing dadekno mlebu swarga. Swarga ki ambane 7 langit, 7 bumi. Uiddat dicawisake disediakan lil muttaqin bagi orang yang takwa kanggo sapa to swarga sing ambane 7 langit gane wong sing mlebu swarga paling mburi pol mburi metu kon neraka ya paling mburi mlebu swarga paling mburi ki sek oleh bagian kutha sak sing terbesar nang donya ki wong cok isek leh bagian kutha sing terbesar ambane sing nang donya iki wis sing nguri dhewe apa sing ngarep lha mbah kaya apa kang swarga sing ngono kuwi dicawisno kanggo sing takwa sapa to sing takwa kuwi alladzina iku wong akeh alladzina tegese wong akeh yungfikuna padha nginfakno sapa wong akeh fisaroi dalam tingkah bunga wadoroi lan tingkah melarat dia mau mensedekahkan hartanya baik dalam keadaan bunga utawa nalika susah isih sedekah
susah piye kepaten Pak gak susah piye ngono sik kon sedekah kok kuwi tandane mutakin bisarra ing dalam wektu bungah wadara lan tingkah melarat senajan melarat ya sik kon sedekah nek sugih akeh melarat ya saithik ora terus ngenteni sedekah ngenteni sugih ya sugih wong bodine melarat tok pawakane wong melarat sedekah ngenteni sugih soalnya wong eneng bodi sugih bering eneng bodi melarat juga eneng wongnya bodi melarat itu di duit 100.000 ono nak warung berbeki wong suarane banter ra kaprah nek bodi sugih mbok duit 2 miliar nggo ATM nang 2 miliar tuwenang wong ora petok bodi sugih lagi rokokan LA padahal tuku eceran ngene kancane sebuli beda ya apane sing beda wong beluke padha wae muni bodhi ra iso sugih iki yung fikuna fisara wadara ki cirine wong sing mutakin teruse wal kadiminal goido wong sing padha ngempet al goido ing muring-muringi cirine orang yang takwa sing nomor loro orang yang bisa menahan emosinya nahan ngene orang ngilangno nang Quran ora fasidinal goido ora kadimin wong-wong sing padha ngempet al goido ing muring-muring iki nomor 3 cirine wong sing takwa sing bakal oleh swarga wal afina lan wong sing padha ngepura anin nasi saking menungso nomor 3 cirine wong sing takwa suka memberi maaf kepada orang lain gampang nyepuro mbek wong mbok bertelek-elek ya tenang no warung ya bayari padahal berdua elek-elek kok ndilek golek wineh ya kene ngono iki entek pira piye kopi mbek tempe 8 bar golek wineh ngono iki wis tak bayari padahal iki berdua elek-elek ngono sik ngono ngene iki ngomong iso tapi kadang-kadang ya iso tenan kok wal afina ngepuro anin nasi sak menungso wallahu ta'ala Allah yuhibbu demen sapa Allah al muhsinina ing wong sing padha gawe bagus kijirine wong sing bakal mlebu swarga dalat nuduhno apa ayat ini menunjukkan dalat nuduhno apa ayat ala annal kadhibina setuhune ala ing ngatasi annal kadhibina setuhune wong sing padha ngempet emosine iku minal muttaqin golongane wong sing takwa orang yang bisa menahan emosi itu termasuk ciri dari orang yang takwa. Ayat ini menunjukkan ngono kuwi. Dinane diterangno emosi pada waktunya. Sabar bisa menyabar kalau dibutuhkan kesabaran. Tapi harus emosi jika dibutuhkan emosi. Wa anna maghfirata rabbihim setuhune pangapurane pangerane muttaqin tanaluhum ngeneki to memperoleh ya muttaqin wa jannatulan swargane Allah wa anna setuhune maghfirata rabbihim pangapurane pangerane muttaqin tanaluhum iku ngeneki hum ing muttaqin
wa jannatuhu lan swargane Allah uiddat iku disiapake ya jannah lahum maring muttaqin ampunan Allah dan surgana Allah sing ambane 7 langit itu akan disiapkan bagi orang yang muttaqin. Fama mongko utaihu apa gawa Abdullah Hutomo hadal jazaa ing iki balesan maka apakah ada balesan sing kaya iki swargane Allah sing ambane 7 langit kok dibales diparingake nanggone wong sing ngempet emosine, dan ampunan Allah juga diberikan pada orang yang bisa menahan emosinya. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong kafa iku nyegah sapa wong nggodho bahu ing muring-muringe wong. Barang siapa yang bisa menahan emosinya, kafa mongko bakal nulak sapa Allah anhu saking wong adzabahu ing siksane Allah. Barang siapa yang bisa mengendalikan emosinya, maka besok Allah akan mengendalikan murkanya. Jane mlebu disiksa mbek Gusti Allah. Kowe kok tuwenang lek, kok beres urusanem. Ketoke lakonem dhewe yo kok biasa-biasa. Saiki bareng para wali, para ulama. Aku dhewe dadi wong sabaran. Dadi wong sabaran. Nah, tapi sabar yo kadang ya perlu, tapi kadang-kadang ya perlu emosi. Ditakoki apik-apik sirahe sing ndelik, kok takok kaya malaikat. Ngono ki ya perlu emosi. Kok takok kaya malaikat, ya emosi kok. Gawa mulih neh kok. Didusi. Ya kuwi ene wong mati mulih kuwi jenenge. Tapi mulai njaluk didusi ora njaluk wacan Quran, mung sak kalimah ora. Mulai njaluk didusi. Siapa yang bisa mengendalikan emosinya, besok Allah akan mencegah siksanya pada orang itu. Jadi oleh hukuman mbek Gusti Allah tapi di sepuro. Ki perkara lakon ngene iki. Mergane ampunane Allah iki carane rena-rena ya ngene iki bereng. Wa man lan sapane wong iktadara gawe undur sapa wong ila rabbi maring pengirane qabila mongko nampa sapa Allah udrahu ing undure wong. Sok ben aneng wong njaluk cara diskon atau dispensasi atau apa ngono cara saiki. Gusti kula niki mboten saged nglengkapi dawuh-dawuh jenengan perintah panjenengan. Lah kula niki biyen tem urip ten donya iki angger sing kula pangan niki nggih pados dinten niku. Mila kula kon wiridan kaya kiai ya ora iso Gusti. Angger bar salam yo plencing budal. Kula nyuwun ngapunten ya wis ra apa-apa aku luwih ngerti mbek awakem. Kowe dhewe pancen sing mbok pangan dina kuwi ya kuwi mergawe nem kuwi. Mari budal becak penggaweane. Mergane sumpenan nang wong sing minta undur diberi tempo mbek Gusti. Ya wis ra apa-apa. Waman sapane wong khazina ngreksa sapa wong lisanahu lesane wong, barang siapa yang bisa menjaga lesannya
satara mongko jawab man satara mongko nutupi Allahu sapa Allah auratahu ing celane wong. Barang siapa bisa menjaga lisannya, maka Allah akan menutupi kekurangannya. Eleke ditutupi Gusti Allah. Wedek ben yo dadi wong prasu kok bluwarah lek. Wis saiki semua dikang guyang-guyu wis beres urusan. Kowe dek ben apa? Aku iki ben iso ngempet. Iso ngempet lisane. Kadang wong ora iso ngempet, wong tuwek bareng diamuk arek hongkong. Jane wong tuwek dihongkong-hongkokno iki piye monggo. Arek hongkong reno-reno. Ngono iki wong kuwi ora iso ngempet lisane. Sapa wong iso ngempet lisane, Allah akan menutup kekurangane. Wa qalan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asad dukum man golaba nafsahu indal godobi. Asad dukum luweh kuat-kuate sira kabeh man iku wong golaba kang ngalahake sapa wong nafsahu ing awake wong indal godobi nalika muring-muring. Wong sing paling kuat iki wong sing piye to? Orang yang paling kuat di antara kamu sekalian ialah orang yang bisa mengalahkan emosinya. Sing iso ngempet wong sing kuat. Delek-elek wong ya nangis biasa, urip nang donya ngono kuwi. Mari wong reno-reno ucapane. Nek wedhus mulai Nabi Adam teh saiki ya sithik nggo mbek tok. Kon liya ya ora iso. Nek wong kan ya seru wenorno. Lah iso renorno mbok tak gatekno ya senjer nek gelem. Lah wong sing paling kuat kuwi wong sing iso ngalahno emosine. Wa ahlamakum wa ahlamukum lan luweh kalimone aris wong biyen manane sabare tenanan. Begene Nabi Ismail dijuluki Khalimun. Wong sing banget sabare. Cung pake ngipi cung diperintah Gusti kon mbelih awakem cara pendapatem piye cung cara cah saiki gak kleru to Pak. Nah, gak kleru tepak gak sampeyan sing dikon beli wis tuwek soalé. Nah, aku sek cilik kok dibeli gak kleru. Nabi Ismail ya. Piye pendapat tencung? Sata jiduni insyaallah minas. Nggih monggo ifal matuk maru nggih jenengan lampahi. Niku pancen perintah kula tak nurut mawon. Gen darani Khalimun. Kebesarnahu bi gulamin halim nang Quran. Nabi Ibrahim diparingi anak sing halimun banget sabare. Wahlamukum utai luweh sabar-sabare sira kabeh man iku wong apa kang ngepura sapa wong indal kudrati nalika kuwasa bales. Jane mbales sih mampu tapi ra gelem bales. Kuwi wong sing paling penyabar aris wong piyen manane. Aris-arise sira kabeh man iku wong apa kang ngepura sapa wong indal kudrati nalika kuwasa bales iso. Lah cah cilik ana dijiwir ngono ya iso. Cah cilik ngenyek wong. Omah banteran to Lek, layak cah banteran ireng. Lah cah cilik makan ngono iki piye? Jadi kampleng ya iso. Tapi kok cah cilik diapakno jenenge bocah ya ngono iki kaya kebu. Jenenge bocah ya kebu. Lah ngono iki direne wong sing aris. Waruwialan diriwatake anna rajulan setuhune wong lanang
min jafatil a'rab saking wong biyen nak meneh jafai wangkot blarah-blarahe wong Arab. Kala matur sapa Arab li Umar maring Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nang hadis bab sabar kene nggih. Riyadhus Shalihin. Eneng wong ponakane dadi dewan penasihate Sayyidina Umar. Tur dhek dolan mau ponakane. Lah maklum wong gunungan ra roh tata krama. Cung kowe jare diangkat dadi penasihat presiden, Cung. Nggih, Man. Aku pengen petuk, Cung, duwe ponakan dadi penasihat presiden. Pengen petuk. Lek aku jalone ndin. Nggih, Man. Benjing terus kandha ponakane iki. Paman kula badhe sowan dhateng panjenengan menawi dipun kersake saged. Ya ora apa-apa sesuk jam 8 kon rene. Dal. Akhirnya budal bareng tok kono muni Ibnu Khattab lho presiden diceluk anake Khattab ngono. Anake Kang Jan mamane pane jenenge Samijan ya. Anake Khattab Sayyidina Umar diceluk anake Khattab. Ma wallahi demi Allah wonge muni ngene nang gone Sayyidina Umar. Ma takdi ora nyukupi sira ma takdi ora ngukumi sira bil adil kan adil. Sampai dadi presiden ki adil blas. Presiden napa? Lah presiden jadi nyek nang ngarepe ngono. Presiden napa sampeyan radil blas. Wala tuktilan ora aweh sira al jajla ing barang kang akeh. Zamane biyen-biyen kok eneng BLT sing apa cara sumbangan. Sampeyan dadi presiden plus rane apa-apane. Padahal bantuan yo ora kaprah. Dekonokno iki Sayyidina Umar adil-adile wong ngopeni rakyate bengi kadang cek metu nek pegunungan ndelok anak merayat ana sing melarat ora ngene sing ngerdarane radil ora ngekei sumbangan. Fagodiba mongko muring-muring duka sapa Sayyidina Umar. Akhire Sayyidina Umar ya ki wong ndi nyeluk ora sopan. Nyeluk presiden anake Khattab ngono. Hatta hingga urifa diweruhi apa dalika mengkono godhop mengkono muring-muring fi wajhi ing dalem wajahe Sayyidina Umar. Akhirnya Sayyidina Umar ketok emosi karena bisa dilihat dari wajahnya. Nek emosi ngripate abang, raine mundhak abang. Bareng ngono ponakane iki ponakane wong sing nguneni Sayyidina Umar dawuh kala maka dawuh lahu maring Sayyidina Umar sapa rajulun wong lanang dari ponakane sing madhep iki oleh muni piye ya Amirul Mukminin rajane wong mukmin. Lah wonge pinter nyeluk yo seneng bedane nek pane kan nyeluk anake Khattab dianggep menge kancane terus begene wonge nyeluki sing apik pangkate. Senajan ta RT penandi teh ngono. Aja ngantek ri penandiri. Senajan guru TPK ya telu ustad kok ngono. Nondi ustad ngono. Senajan ya Imam Tahlil telu ngono. Ndak pundi ngono. Iso Imam Tahlil celuk kiai. Penadijan mare jenenge Karjan. Iki wong-wong pinter ngene ya Amirul Mukminin ponakane iki sing dadi penasihat presiden. Wahai rajane wong mukmin. Alam tasma napa to mboten midhanget panjenengan kaulallahi ing dawuh Allah taala. Napa jenengan mboten pireng dawuh Allah. Nek ngelingno nganggo Quran pok wis nggih. Hud ngalapo sira dawuh Allah hud ngalapo sira al afa ing pangapura
wa'mur perintah sira bil urfi kelawan bagus wa a'rid lan menguwa sira abaikan biasane wis sambung gatekno abaikan anil jahilin saking wong-wong sing bodho ngelingno Sayyidina Umar ponakane wahai rajane wong mukmin apakah Anda tidak mendengar dawuh Allah taala nabine lek sik dikon ngepura maka nabi pol pangkat yang tertinggi di sisi Allah sik kon ngepura mbek wong kok kon perintah keapian suruh mengabaikan wong sing bodho-bodho wa inna setune hada iki pamanku iki sing ngelokno sampean iki iku minal jahilin saking wong sing bodho nggih ngapunten tiyang paman kula ni wong alasan kidul ngedem kowidul kono lho nggih mergane mboten ngertos tata krama nggih sampean sepunten wong niki pancen wong bodho mboten sampean gatekno wong tiyang niki bodho dikonono piye Sayyidina Umar fasakana mongko anteng tenang atau emosine ilang sapa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa afalan ngepura sapa Sayyidina Umar anhu sanging rajul nggih pun ya maklum ya mari wong desa ra roh tata krama ra roh aturan sampean sepunten nggih mboten muni langsung iso sadar mari ngelingno nganggo Quran mergane khotbah kudu ning Qur'ane ya ngene iki sing pedunekno ayate diwaca sik berarti cara wong krungu wis masuk iki sing dibakas iki mesti ngono dadi mergane khotbah kudu ana ayate Quran soalnya wong ngerti ayate Quran sing diwaca kuwi ndadekno dhekmu ndak nglenggono Sayyidina Umar ya ono dielingno nggo Quran nganggo khudil afwa nabi sing dikongkon ngepura mosok sampean lagi presiden ora gelem ngepura lho gampangane kan ngono wong nabi lek sekon ngepura apa meneh kok RW lah RW lho gampangane kan ngono sampean aja nggatekno wong bodho kok sampean gatekno ngono Sayyidina Umar langsung peletas emosine nganggo ayat iki nek awak dhewe dilem ayat ora paham sing diwaca ya sik pancet ae ora paham blas Sayyidina Umar ya langsung tenang wa afal ngepura sapa Sayyidina Umar anhu sang rajul titik fadilatul hilmi kautamaane sabar aris wong sabar apa kautamaane sing mengki kan kautamaane menahan emosi sekarang lagi yang kautamaane sabar sing tenanan iklam merwasira perlu diketahui anal khilma setune sabar iku afdhalu luweh utama min kadmil goiti ketimbang saking ngempet muring-muring ilmu itu aris itu lebih utama dari mengendalikan emosi soale li anna kadmal goidi li anna kadumal goido kadumal li anna sedune kadumal goido ngempet goido ing muring-muring iku ibaratun ibarat realisasi perwujudan anit takalmu saking merdi-merdi sabar ae tegese takallufil hilmi merdi-merdi memaksa merdi-merdi sabar walayah tajulan ora butuh ila kadmil goidi maring ngempete muring-muring sabar aris itu lebih utama dari menahan emosi karena menahan emosi itu butuh memaksa kepada
aris. Lah ngene iki ra butuh ngempet nafsu pancen wis sabaran wonge. Illa kejaba man wong haja kang bergejolak. Wong biyen manane obah-obah. Wis obah-obah ghaiduhu apa muring-muringi wong. Es kadung bergejolak emosinya. Wayah tajulan butuh sapa wong fihi ing dalem katmul ghaid. Mergane butuh ngempet emosi iki. Wayah tajulan butuh fihi ing dalem katmil ghaid, ngempet emosi. Kecuali bagi orang yang sudah emosinya membara, ki butuh ngempet emosi. Kanggone wong sing aris, wong paling sabar, ora butuh. Aduh, kecuali pancen wis emosinya melunjak. Ila mujahadati maring nemen-nemeni sadi datin kang banget. Walakin lan tetapine butuh ngempet emosi sing banget iki kejaba. Walakin lan tetapine idza ta'awwadatat kalane biasakno sapa wong ngadatno betul. Biasana sapa wong dalika ing mengkono katmul ghaid mudatan kelawan mangsa kang suwe sora mongko dadi apa dalika mengkono ngempet muring-muring iktiadan iku kebiasaan. Kecuali kanggone wong kadung biasa ora gampang emosionan. Soale wong yen ora gampang emosionan. Duwike dicekik wong dicekik ya wis. Gedang sesuk pege slametan maka dicolong wong. Katik 15 sengkeh digawakno arit ping pentilek ngetok gedang bathuk nggon dedak raneng. Lah kok dicolong wong ya alhamdulillah rasah ngimbu wis dijekik dhewe mbek wonge aku rasa ngeterno malah ngono sih wonge wis soalé kadung kulino sabar ning ora sabar ya kara kulino ya muga-muga sing nyolong gedangku iki wetenge melembung ora sumbut belas gedang 50.000 melembungno weteng iki suntik ora cukup susuk ngono iki donga ngono iki mungkin donga sing sesuai ngono lho donga nemen wis kadung susuk gak dibalekno wonge sing donga iki soalé kilo potole gedang 50.000 melembungno weteng iki lho melembung ngantek suwe gak ya gak susuk dongane iki 50.000 kena ngilangno melembung regane susuk ada susuk di nakno sing tuku kok regane ndonga sing wajar-wajar senajan tuh ya elek tapi sing biasa-biasa ya mal sing apik kadung kulino sabar ya mong pancen wonge butuh ya dipek ya wis alhamdulillah rasah ngetok wis dicikik dhewe nok sawah rasah ngimbu ya malah penak wong niate padha wae kanggo sedekah kok wis dicikik ya alhamdulillah lho iki petagi slametan ya sedekah ngene iki muni iso diuji kadang-kadang iki wong wedok ya serengene dingin takon ngetok ra gelem kadang dikono wong wedok piye mergane lamun dibiasakno ngene iku pancen kebiasaan kudu lakoni suwe mudatan del mangsa sing suwe nek dibiasakno sara moko dadi apa dalika ngono kuwi iktiadan dadi kebiasaan pancen wong iki kadang ya tenan ya ning wong sing song ya ning tenan aku tau mlebu omahe wong omahe kan dicengkali ngono iki aku masih ngene aku mah dikenekno Pak Kamim sing di omah ora mikir sampean kok mikir bojone sing muni ngono iki omahe dicengkali ngono iki lho wonge muni ngono sing wedok
aku kan masih maka diwati bojone yen nang ngarep. Sampeyan kok mikir wong sing di omah ra mikir kowe kok mikir. Ngono iki sing wong iki muni nggo mesem tok plengeh. Ya Allah, wong kok sabar kaya gini. Ngene aku saiki eling nek dolan nang wong iki. Fala yajumu kok ora meluap, ora obah-obah apa algo itu muring-muring. Kadung kulino sabar iki ora muring-muring biasa. Wa in haja lamun wis obah-obah, wis meluap apa emosi, fala yakunu mongko ora ana apa emosi iku fi kadbihi ing dalam ngempet emosi ta'aba apa ta'abu kangelan ta'iba kangelan wawa kalih utawi emosi iki alhilmuku dadi kesabaran atau kang bangsa tabiat ngene iki kadung kanggone wong iki ora kangelan ngempet wis biasa terus dadi kebiasaan dadi tabii dadi tabiat wa utawi ngene iki ngempet sing emosi dadi wong sing aris iki dalalatun nuduhake kamalil akli sempurnane akal wastilaihi lan olahe nguwasani wong wangkisari lan mecahe wong kuwatal godobi ing sifat kekuatane emosi muring-muring baku dualan nurute kuwatul godob lil akli maring akal dadi kebiasaan yo dadi akale sempurna iso nguasai iso mengalahkan kekuatan emosi tur mengikuti dengan ajaan akal wa quduha lil akli walakin tetapine ibtidauhu kawitane emosi at-takhallumu walakin tapi nek ibtidau kawitane halim wong sing aris iki at-takhallumu iku merdi-merdi sabar tapi kawitane ya kudu dipaksa apa-apa dipaksa akhirnya dadi kulino wakat mulgoti lan ngempet muring-muring takalupan kelawan meksa apa wae kawitan kudu dipaksa dipaksa ya iso tenan ya dadi pakulino bahkan sulit ditinggalkan wong sing rokoke kawitane meksa akhirnya terus dadi biasa ora dilakoni malah ra penak ora rokok ya ora penak kawitan dipaksa akhirnya jadi termasuk sifat aris iki sabarane kawitane ya kudu dipaksa wafil hadis lan iku tetep ing dalam hadis innamal ilmu angin pesine utai ilmu iku bita'alumi kelawan ngaji ilmu itu bisa diperoleh dengan belajar ngaji aneng wong katik kawit cilik kantek tuwek nang rato ngaji ya mesti bintu ra nding ilmu wong ilmu itu bisa beroleh dengan belajar aku semben pe ngaji ilmu laduni alah bodine kok laduni rasah ngaji iso maca kitab kuwi padha karo pengen mangan pelem tapi rasa hijir nek kondi lah carane ndek dhuwit ngilmu ya ngono senajan ilmu laduni iki ana tenan ngene Quran kok alamal insana malam ya'lam iki sing laduni sing alamahu bil
kolam wis nganggo kolame ate kudu sinau. Ayate ya neng wi allamahu bil kolam wis sing kudu sinau. Ana sing allamal insana malam Allah yang mengajarkan manusia yang tidak tahu langsung Allah. Tapi bodine Allah sing langsung iki wong ora ngono kuwi kok. Ngono ki yo tirakate yo tenanan kok. Kawit cilik ora tau mangan sego. Buah-buahan bengi ora tau turu. Leng sore cangkruan ladune apa? Kok leh-leh muladune beringi. Pancen yo tenanan Qur'ane yo nang ilmu laduni nang alamal insana malam ya'lam. Allah mengajarkan kepada orang langsung Allah sing ulang apa yang mereka tidak mengetahui. Sing eneng sing alama bil Allah ngulang nganggo kolam nganggo pulpen kudu sinau. Lah bodine ngono kate moh ngaji moh Allah ya goblok kok. Inamal ilmu angin pesene ilmu kene gawe Kanjeng Nabi syaratnya kudu bital nganggo ngaji belajar. Wal ilmu lan utawi sabar iku bitahalmi kan meksa kesabaran. Wong pengen sabar kudu dipeksa sik. Wis rasa digatekno cung wis ngalah bojone wis ngono kuwi ya maklum wong asli banteran. Muni dikono-ono ya langsung terus sabar dipaksa. Karena aris itu kesabaran itu bisa diperoleh dengan meksa kesabaran. Hadis iki isaroh aweh isaroh ila maring anna iktisabal kilmi setuhne ngasilno kesabaran torikuhu iku carane atakalmu iku meksa sabar. Hadis ini memberi isyarah, memberi pelajaran sesungguhnya kesabaran itu bisa diperoleh dengan melakukan torikuhu meksa sabar. Karena itu dipeso sabar. Ya cong ngalah cong mbek dulure wis ngono kuwi ya kowe sing ngalah cong dikono ya ngalah Pak ngalah. Awalan ing dalam kawitane diperoleh dengan meksa kesabaran. Watakal bulan kudu meksa-meksa hu ing ilmun dipaksa kama kaya barang ana setuhune iktisabal ilmi bisa ngasilno ilmu tarikuhu iku carane atalum iku ngaji. Demikian juga ilmu itu bisa diperoleh dengan belajar. Wa anhu sa'akai wa anhu sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lamu bis-shawab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.